Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah. Jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki lelaki. Iya, Nduk. Ngono kupingmu wis ngene. Raimu. Aimu dhewe. Lah ya Allah. Iyane lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya. Apa? Dekne kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo Rita lek gelem jajal to sebulan golek ngono wae pateni Akbar. Bu. Nyuwun sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah aku ndak ndek salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Nangis ibu panik lho ya Allah nangis. Nangis ibu nangis diusapi. Gah. Napa Aku mau nang ngene iki dadi ibuke. karaokean, Bu. Bapakmu Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, blas Bu, blas ora disangoni THR, blas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Kok bangga. Tonton. Aja nyebut jenenge nikan salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar we. Mulih. Wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek rawe ngalih. Saiki. Kangen ndi? Takbiran. Teko ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Takbiran. Tekoni cangkeme kok moyah mangi. Mudar we. Takbir. Selamat malam Mas Gareng Wilujeng Dalu good night Mas Gareng. Selamat malam. Sugeng dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun yaitu pernikahan ke-27 tahun Bapak Nggih. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun, Bujang. Gumune ngopo Mas? Atase bakul wesi amo sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki Nggih. pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 juta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 juta. 16 juta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu wesi neh. Nggih. biasa. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Ayo wong. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro, teng wilayah Omah sampeyan, daerah Nggih. sampeyan. nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Oh, Mula nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro Nggih. malam ini juga mengadakan Halal bihalal. bihalal. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih, malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Alah sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ning kono ora dijawab kok. Oh, Koclok aku ning kono. sing ngejak kene ya. Lah ya Sing kiri ngejak waduh. kene kok. Ngucapne matur nuwun Mas Nggih. Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun Iya. kagem Bapak Haji
Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Ajase. Kali Bu Ajase sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Kali Bu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gereng monggo langsung mlebet Mas Gereng. Gue kula ngaten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Lho, ya iya ana keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sik mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis. Wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayar. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok omong. Lah jenenge wong degawe piye-piye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi mung teles tak candhalke. Katokmu. Ayo bejo engko mulih gak katokan. Kula ya sangat gumun bucange. Gumune. Kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Iya no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku ki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piwi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pii. Kuwi bojone ben taun mbridil mana aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah, 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 Propi nomor 2. Pancet nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. Papat. 4 PI nomor 4. Mau PI. Terus 6 kuwi wedok. Niku adike Tupi. Oh. Sik to, adike Tupi. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike Tupi. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PI, mau PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun Bajah Asih. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jeng ben nek gadah menanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Alah. Rupane koyo ciduk dawet ngono kaya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor
angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange. Luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku live niki? Nggih, wonten sing live, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbleh 7 niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi. Jenenge menungso duwe luput dan duwe kami sosolen. Mbleh iki sapi. ana sebabe. Engkei kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap, Pak. Wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa ya? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing siji mboten urip. Mboten kobong, curep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah, mulai kon turun jaba. Buasih langsung guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kaya. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Ya, jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugiwaras sing kepareng mantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki Niken dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo, kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo, Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng, tambah regeng, ngancani Mas Gareng. Ayo. Wa syukurillah. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine ning pledot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Terus improne iki sok. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron Akbar. Imron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Iman iki lho kuat tapi Imron sing gak kuat. Jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Kondar Gombes kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kuwi. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Niken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Mas lho. Awas lho polahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wes. Lah kaya patung. Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi son ageng. Saya mengucapkan selamat. Disawang to Dem motone. Wah, matamu dhewe mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene Mas. Oh iya. Kero nggih to. Nggih, gareng niku Garengi kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku Dik sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. Bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggo dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik genah.
lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi. Ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik. Ketemu enek peng 5 ya toh. Setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Nyangoni awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Laki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah. Jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Nah ayo tuh rezeki lelaki. Iya Nduk. Rungono kupingmu wis ngene. Raimu dhewe. Malah ngrai-ngrai wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung. Nah, ini harus diberi contoh Pak Dik. Mungkin lho. Contohna aku ki. Lah, ora tau apa ya mbok brukne wong wedok? Duit apa ya mbok brukne wong wedok? Alah bayarane mbah anu Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan niku. Nduk, niken. Nah, lho. Nah, iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, ibu, bapak, ibu, anak. Bapak, ibu, anak. Maksudnya iki anu no, simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis piye? Kan Dik niki kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya Anu dhisik. Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sik. Bapak. Heeh. Aku. Dik niki kan anak. Aku gak ibu. Nanti. Kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Peran aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh Ken? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak. Dik niken anak. Mas Gareng ibu. Nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab kamu yo. Selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot. Lah, alah. Ini simmer loh. Lah simmer. Tahun 2024 simmer. Iya. Tahu gak simmer. Aku ndak ingin. Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Baunya badek toh rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anune itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu itu ini ya. karetnya. Ada kudungnya, dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jampun. Wah, Jan. Ide hayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Mas. gratis ongkir. Sih, Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo dah aja. Ya Allah. Kajiane lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo retail lek gelem jajal to sebulan kok lek anu dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak.
Ramadan Jawa iki. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karo ronto Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. Lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londok niki tolong. Udah. Kene, Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Toprak Aku gak dadi patok. anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong engko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf Bapak lahir dan batin. Ning bapak sik. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning kene. Maaf ki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut Bapak, apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya kok gak asik. Wes salim bapak wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Saiki genti Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane Ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu, nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah Dar. aku ndak ndek salah Mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya. nangis. Rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi diusapi. Gah. Napa ya? Aku mau nang ngene iki dadi buwe. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. nak jadi apa? Aku dadi Aku anak. sampean anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Betulan sih. Aku anak karo Ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane ngono. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? bapak
Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak ki malah anu Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu iki Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas Bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok bangga. Dodok. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar we. Mulih. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye Lek to, ra Ki? we ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyaya renek bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya to? Bener to? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak Karo- untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, adewe bapak ibu. Nah. Ibu. Pak nih, Yo. rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa ora apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng lho. Wis mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu ya. Iya. Ya karo kowe. Tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangen ndi? Takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Syukur. Tekoni cangkeme kok moyah nangi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja kene Bu Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu.
Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke ngono. Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku ya naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, Pak. iki anak teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Aku nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis, Pak. Rumangsane apa? Ayo, minggat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku takbiran. Aku gocelono. Wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane. Ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Genep diterusne ya, glepot awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional kerja? Tidak ya. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek kok. Aku wis gak dadi-dadian gak patek.